Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutkan pengajian kitab Durratun Nasihin. Sekarang mengenai babul fadilatil majelis salis fi fadilatil ilmi. Semoga hatam. Insyaallah saya akan hatamkan kitab Durratun Nasihin. Yang punya kitabnya silakan disimak. Di PDF-nya itu halaman berapa di PDF-nya ya? Halaman 9. Di kitab yang biasa kalian lihat sendiri ya. Pokoknya majelis ketiga aja. Bismillahirrahmanirrahim. Al-majlisu salisu utawi majelis kang kaping 3 fi fadilatil ilmi iku ing dalam keutamaan ilmu. Khabar dari majelis. Suratul Baqarati utawi surat Al-Baqarah atau iku surat Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha tsumma 'aradahum 'alal malaikati. Terusannya wa qala ambiuni bi asma'iha. Al-Baqarah yang sangat terkenal sekali. Wa 'allama Adama al asma'a kullaha. Wa 'allama lan mengajarkan sapa Allah al Adama ing Nabi Adam. Adam asluhu Adama. Ya, wa madanib bilsanil hamjaini min kalimatin in yasun ka akhir wa tamin diganti dengan hamzah. Alfiahnya seperti itu. Nanti bisa dilihat lagi. Wa 'allama lan ngajaraken sapa Allah Adama ing Nabi Adam al asma'a ing sakehe aran. Nama-nama kullaha tegese sekabe asma imma bi khalqi ilmin daruriyin anakalane kelawan menjadikan ilmu daruri biha kelawan asma fihi ing dalam ayat wa 'allama Adamal asma au bi ilqain atawa kelawan numibaaken fi ru'ihi ing dalam hatine atau penjagaane Adam. Wala yaftakiru ila sabiqati istilahin yatasalsala lan ora butuh sapa Nabi Adam ila sabiqati istilahin maring di mene istilah yatasalsala derpon nyenta beruntut atau merantai apa istilah. Wa ta'limu fi'lun yatarattabu alaihi al-ilmu ghaliban walidzalika yuqallu 'allamtahu fata'allama. Wa ta'limu lan utawi ta'lim mengajarkan fi'lun iku action yatarattabu kan nerima runtut alaihi ing atase ta'lim al-ilmu opo ilmu ghaliban ing dalam kaprehe. Walidzalika lan karena mengkonon taklim fi'lun yatarattabu yuqalu den ucapaken allamtuhu ngajaraken isun hu ing Adam atau ing si wong fata'allama mangka belajar sapa Adam atau si wong. Wa Adamu ismun a'jamiyun lan utawi Adam iku isim kang bangsa ajami ka azzara kay lapat azzara wasa wasyalikha lan lapat syalikha wastiqauquhu lan utawi cetakane lafat Adam minal udmah saking lapat udmah. Jadi kata Adam itu terambil dari kata udmah. Awil adamati atawa dari adamah bil fathi kelawan dibaca fatha adamah bimanal uswah kelawan mana uswah yaitu panutan. Aw min adimil ardi atau saking permukaan bumi atau lapat Adam itu terambil dari kata adamah dengan dipatahkan semuanya adamah. Kemudian mananya uswah yaitu suri tauladan uswatun hasanah kan. Lalu kemudian atau min adimil ardi atau lafat Adam diambil dari lafat adimil ardi yaitu permukaan bumi. 5 ruwiya anin Nabi alaihi salatu wasalam kedua barang kanden riwayati saking kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam annahu opo setuhune Nabi qala opo setuhune Allah taala qabadha iku nyopot sinten Allah qabdatan kelawan sepocot temenan min jami'il ardi saking sekabehe bumi sahliha tegese hamparane bumi wa hazniha lan simpanan-simpanan bumi fa khalaqa minha adama mangka ngedamel sapa Allah minha saking arda Adam ing Nabi Adam walidzalika mangka karena mengkonon fa khalaqa minha adama yati nekani banuhu sopo anak sopo sakehe anake Adam akhyafan hale berbeda-beda. Oh gitu. Summa aradahum alal malaikati kari-kari mentokaken sopo Allahum ing kabehan alal malaikati ngatasé malaikat ad-dhamiru utai dhamir fihi ing dalam lafat
summa aradahum alal malaika lil musammiyat iku kedua sakehe aran-aran al madluli kang den tunjukaken alaiha ing atase malaika domnan karena menanggung it takdiru asmaul musammiyat tegane utawi takdir iku sake isim kang den aran-arani. Ini sebelumnya saya belum baca ya, belum baca, langsung nembak-nembak aja. Setiap saya baca kitab ini nggak pernah dibaca-baca, langsung tembak-tembak saja. Jadi maaf kalau misalnya ada kesalahan dalam pembacaan. Asmaul musammiyati iku sakehe aran-aran kang den namai fahu difal mudhaf ilaih mangka den delkon apa mudhaf ilaih lidalalatil mudhaf alaih karena menunjukkan mudhaf alaih. Wa udifa anhu alamu lan den iwat akan den ganti anu saking mudhaf ilaih alamu apa alam ka qaulihi ta'ala kaya firman Allah taala washta'ala ra'su syaiban dan menyala ra'su apa uban atau rambut ini tak ada gangguan. Oke, lanjutkan. Sorry, ada gangguan. Wasta'ala lan menyala aroksu opo rambut syaiban arah ubane. Di anal arodo karena setuhune yang dipentokaken li soali kedua pertanyaan an asma'il ma'rudoti iku saking sake aran-aran kang den pentokaken fala yakunu maka ora ana al ma'rudu opo kang den pentokaken nafsal asma iku jiwane sake aran. Siman opo maning pun urida bihi al alfadu namun taden karapakan bihi kelawan ma'rud al alfazu opo sake lafat wal muradulan utawi kanden karapakan bihi kelawan ma'rud zawatul asya iku kang endweni sakehe perkara awil madalulatul alfaz atau kang den tuduhaken sake lafat wa tadkiruhulan memudzakarkan ma'rud menyebutkan ma'rud litagli bima istamala alaihi minal uqala kedua ngelindihe barang kang istamala nerema mencakup opo barang alaihi ingatase ma'rud minal uqala'i saking sakehe akal atau wong kang berakal. Faqala ambiuni bi asma'iha maka berfirman Allah ambiuni memberi peringatanlah sapa kalian ni ing isun bi asma'i haulai kelawan namane sakehe nama-nama mereka tabekitun iku ngawoleh lahum kedua kabehan malaikat wa tanbihun lan mewarning ala ajjihim ing atase ngapasakane kabehan malaikat tan amril khilafah saking penciptane khilafah fa inna tasarrufa wa tadbira fil mawjudati wa iqamatal mu'dalati qabla tahaqquqil ma'rifati wal wuqufi ala maratibil istidadi wa qadril hukuki muhalun khabar innai karena setuhune mendaya gunakan lan memplanning in dalam sakehe kang wujud lan melaksanakan keadilan in dalam sedurunge menyatakan ma'rifat lan mandek ing atase kesistematisan kesiap-siapan lan kadare hak iku mustahil walaisalan ora ana apa ma'rud bitaklifin iku kelawan dibebankan liyakuna dari pernyataan apa ma'rud min babi taklif iku saking bab taklif bil muhali kelawan muhal ingkung tum sadiqina lamun ta'anu sapa kalian iku wong kang bener kabeh fi zam'ikum in dalam azame kalian annakum ing setuhune kalian ahaqu iku luwih hak bil khilafah kelawan menjadi pemimpin di bumi. Ini lagi menegur malaikat ya. Leismatikum karena menjagane kalian. Qalu berkata sapa kabeh malaikat subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Maha suci zat andika ora ana pengetahuan lana iku maujud lana bagi kami malaikat illa ma 'allamtana kecuali barang kang ngajaraken sapa andika Allah na ing kita i'tirafun iku rumasa malaikat bil ajji wal qusuri wa is'arin kelawan apes wal kusuri lan enggak mampu wa is'arin lan mensiarkan bi anna su'alahum kelawan setuhune pertanyaane kabehan kana iku an apa soal istisqaron ya istisfaron iku lumaku lam yakun lan ora ana apa istifsaron ya'tirodan iku kang bertolak belakang
Wa annahu lan setune kelakuan kodbana iku setemene terbangun jelas lahum kedua kabehan ma apa barang khofa kang samar iya barang alaihi mengatasi kabehan malaikat min fadl insani saking keutamaan manusia wal hikmatilan aforisme fi khalqihi in dalam menciptakan Adam wa idharon menampakkan li syukri ni'matihi karena syukur nikmat ning Allah bima arrafahum kulan barang kang sampun ngenehe weruh sapa Allahum ing kabehan malaikat wa kasyafa lahum ma ya'taqala alaihim wa mura'atul bil adabi bitafwidil ilmi kullihi ilai dan ngebuka sapa Allah lahum kedua kabehan malaikat ma ya'taqala ing barang kang menerima terakal apa barang alaihim mengatasi kabehan malaikat dan menjaga kedua adab kelawan tafwid mencurahkannya ilmu kullihi tegese sekabe ilmu ilahi kepada Allah innaka antal alim atau ilahi kepada Adam innaka antal alimul hakim satuhune andika tegese andika al alimu iku zat kang maha mengetahui alladzi la yakhfa alaihi khafiyatan kang ora samar atau alladzi la yakhfa kang ora den samarakan alaihi opo ing atase alladzi khafiyatan kelawan samar temenan al hakimu kang maha bijaksana al muhkam limubadaatihi gangguan al muhkam limubadatihi kedua kang menghakimi al muhkam kedua kang menghakimi banyak gangguan sorry ya maaf al-muhkam kang menghakimi ilmu badaatihi kedua sakehe pembaharuane muhkam alladzi la yaf'alu kang ora migawe sapa alladzi ilama angin barang fihi kang iku ing dalam ma hikmatun balighatun utawi hikmah kang sampai. Oke, beres. Sekarang tafsirannya kode bedowi atau disit kode bedowi. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Lanjutkan tafsirannya. Ruwiya anin Nabi alaihissalatu wassalam annahu qol. Ini kayaknya kalau yang ruwiya ini udah biasa ya. Nah saya baca langsung aja. Qala iku ngucap sapa Nabi inna anjakum yaumal qiyamah min ahwaliha wa mawatiniha aktsarukum alayya salatan. Kata Nabi, setuhune paling selamat kalian yaumal kiamat ing dalam dina kiamah min ahwaliha saking pekewuhe kiamat dan dasate kiamat iku paling akehe kalian alaya kepadaku ing atase isun salatan arah membaca selawatnya. Dikata Nabi yang paling selamat di hari kiamat adalah nanti di pekewuh kiamat di peristiwa hari kiamat adalah orang yang paling banyak membaca selawat kepadaku kata Nabi. Nah itu orang yang paling selamat kelak. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Syifaa'un syarifun. Wa an Abi Hurairah anin Nabi alaihi salatu wasallam annahu qala ngucap sapa Nabi man salaka tariqan ilal ilmi salakallahu bihi tariqan ilal jannah wa innal alima yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi hatal hitani fil bahri innal ulama'a warathatul anbiya. Man salaka sapa wong kang OTW iya si wong torikon ing jalan ilal ilmi maring ilmu barang siapa yang OTW menuju ilmu salakallahu bihi maka mengenahi jalan Allah sinten Allah bihi kelawan ilmu torikon ing jalan atau bihi kelawan si wong torikon ing jalan ilal jannati maring surga. Dan setuhune wong kang alim yustaghfaru to yastaghfiru iku ngejaluk ampura lahu kedua si alim man sapa wong fis samawati kang ana ing dalam sakehe langit waman lan wong fil ardi kang ana ing dalam bumi hatal hitani sehingga iwak pun fil bahri ing dalam lautan karena apa innal ulama'a karena setuhune sake ulama warasatul anbiya iku diwarisi sakehe para nabi. Wa an Abi Dzarrin annahu qala alaihi salatu wasallam ya Aba Dzarrin wahai Aba Dzarrin li antagdua utawi yento esok-esok sapa andika fata'allamu mangka belajar andika baban ing satu bab min kitabillahi ta'ala saking kitab Allah ta'ala khairun iku lebih baik laka kedua andika khairun khabar dari li'an. Jadi kan saya ngartikannya utawi ya. Jadi khairun iku lebih baik laka kedua andika min antusolliya mi'ata rakaatin satibatan saking yenta salat sapa andika ing 100 rakaat. Masya Allah. Engkau belajar satu bab
menuju satu bab, besok pergi ngaji satu bab dari kitab Allah Quran, itu lebih baik daripada engkau sholat 100 rakaat. Wali antak dua fata'allamu baban minal ilmi amila bihi aw lam ya'mal khairun laka min an tusalliya alfa rakaatin. Dan yakti utawi nyenta isuk-isuk sapa andika fata'allamu mangka belajar andika baban ing satu bab minal ilmi saking ilmu amila kang beramal sapa si wong bihi kelawan ilmu aw lam ya'mal atawa tidak diamalkan apa ilmu khairun iku lebih baik laka kepadamu min antusalliya alfa rakaatin tibatan saking yenta salat sapa andika ing 1000 rakaat Allah. Wa qala alaihi salatu wasallam man ta'allama baba minal ilmi liya'lama annasa utiya lahu sawabun sab'ina nabiyan. Sapa wong kang belajar ia si wong ing satu bab, barang siapa yang belajar satu bab minal ilmu dari ilmu, kemudian ia mengajarkan manusia, maka dia akan diberikan ganjaran 70 nabi. 70 ganjaran kanjeng nabi. Wa qala alaihi salatu wasallam man jalasa sapa wong kang jeles duduk sapa si wong indal alimi ing sandinge wong kang alim saataini 2 jam au akala ma'ahu luqmataini atawa mangan sapa si wong tadi orang yang duduk kemudian dia mangan bersama orang alim luqmataini ing 2 suapan au sami'a atawa ngrungu sapa si wong minu saking wong kang alim kalimataini ing 2 kalimat au masya minhu khatwataini atawa lumaku sapa si wong ma'au semertane alim ing 2 langkah a'tahullahu ta'ala jannataini kulla jannatin misla dunya marratain. Mangka ngwehi hu ing si wong Allahu ta'ala ing sinten Allah ta'ala ing 2 surga atau kullu jannatin utawi saban-saban surga mislu dunya iku seumpamane dunya marrataini 2 kali. Di barang siapa yang makan, duduk, kemudian mendengar, kemudian berjalan, mencari ilmu, duduk bersama orang yang alim, makan bersama orang yang alim, maka Allah akan memberikan 2 surga, yang mana setiap surga itu seperti dunia 2 kali. Jadi dunia 2 kali, 1 dunia, 2 dunia, surganya gitu tuh, baru 1. Miskatul Anwar. Wa an Ali karamallahu wajh. Dan saking Ali karamallahu wajh, anin Nabi alaihi salatu wasallam annahu qala, berkata Nabi, sa'altu Jibrilu, saya bertanya kepada Jibril an ashabil ilmi saking kang enduweni ilmu, faqala hum suruju ummatika. Maka berkata Jibril, hum utai mereka orang ashabul ilmi suruju ummatika iku flitane ummate andika fi dunya ing dalam dunya wal akhirat lan akhirat. Tuba liman arafahum wal wailu liman ankarahum wa abghadahum. Masyaallah. Tuba bahagia liman arafahum kedue wong kang weruh ieu si wong hum ing kabehan ashabul ilmi wal wainulan utawi celaka liman ankara iku kedue wong kang ingkar ieu si wong hum ing kabehan wa abghadahum lan bendu sapa wong hum ing kabehan kawashi. Waruwiya anin Nabi alaihi salatu wasallam annahu qala annahu man shalla salata ma'al jamaah wa jalasa fil hilqatil ilmi wa sami'a kalamallahi wa amila bi atahullahu ta'ala sittata asya. Sapa wong kang salat ya si wong salata kelawan salat ma'al jamaah sartane jamaah wa jalasa lan jelas lan dodok sapa si man fi hilqatil ilmi ing dalam lingkaran ilmu halaqah ilmu wa sami'a kalamallah dan mendengar ya si man ing firman Allah wa amilalan merealisasikan sapa siman bihi kelawan kalam Allah atahullahu ta'ala mangkang wehi insyi'alhu isiman Allah ta'ala sinten Allah ta'ala sitata asya'a ing 6 perkara. Kata Nabi, barang siapa yang sholat berjamaah lalu dia duduk bikin lingkaran ilmu dan mendengar firman-firman Allah lalu dia mengamalkan, maka Allah akan memberikan 6 perkara. Apa yang pertama? Arizqa atau arizki minal halal, siji rezeki saking kang halal, wa yanju min adabil qabri lan selamat sapa siman saking adab kubur. Jadi yang pertama diberikan rezeki yang halal dan diselamatkan dari siksa kubur. Wa yu'ti lan wehi wa yu'tolan den wehi kitabuhu opo kitabe si wong biyaminihi kelawan tangan kanane si wong wa yamuru ala sirati kal barqil khatib dan melewati sapa si wong ing atase jalan sekaya kilat kang menyambar wa yuhsyaru ma'an nabiyina dan digiring sapa si wong tadi yang salat kemudian mencari ilmu bersama sakehe para nabi wa bana Allahu lahu lan ngebangun sapa Allah
sinten Allah lahu kudu siwang baitan ing umma fil jannati ing dalam surga min yakutatin hamra Allahu saking intan yakut kang abang lahu kudu siwang lahu iku kudu jannah atau intan yakut hamra atau bait arbauna baban utai 40 arah pintune. Keren. Wa an ibni Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala lil ulama'i darajatun iku kudu sake ulama utawi sake darajat fauqa darajatin lil mu'min siji derajat teh wong mukmin kabeh bisa ba'ati mi'ati darajati ma baina darajataini khamsu mi'ati sanatin iku kelawan 700 derajat teh barang kang ana ing dalam antarane 2 derajat utawi 500 tahun. Yuqalu diucapaken al ilmu afdalu minal amal bi khamsati aujuhin utawi ilmu iku luwih utama saking amal kelawan sakehe 5 perkara 5 faktor. Kenapa ilmu lebih utama daripada amal? Al ilmu bi ghairi amalin yakunu wal amalu bi ghairi ilmin la yakunu. Yang pertama, ilmu tanpa amal ada, sedangkan amal tanpa ilmu itu enggak ada. Wasani al ilmu bi ghairi amal yanfa'u wal amalu bi ghairi ilmin la yanfa'u. Yang kedua, ilmu tanpa diamali tetap manfaat, tapi amal tanpa ilmu enggak manfaat. Wasalisu al-amalu lazimun wal ilmu munawwirun kasirat. Yang ketiga, amal itu mengamalkan itu wajib, sedangkan ilmu itu cahaya seperti pelita. Warabi'u al-ilmu maqamul anbiya, dan yang keempat, ilmu itu maqam, tempatnya para nabi. Kama qala alaihi salatu wassalam ulama ummati ka anbiya ibani Israil. Seperti yang dikatakan oleh Kanjeng Nabi, ulama-ulama umatku utawi sake ulama umatku iku kaya sake umat Bani Israel. Ini menceritakan tentang Imam Ghazali ya. Wal khamisu, lan yang kelima, al ilmu sifatullah wal amalu sifatul ibad. Ilmu itu sifat Allah, sedangkan amal adalah sifat seorang hamba. Wasifatullahi abdullu min sifatil ibad, dan sifat Allah lebih unggul, lebih utama daripada sifat hamba. Tafsir Taisir. Oke. Wa ani bani Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala khuyira Sulaimanu alaihi salatu wassalam daikon pilih sapa Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam bainal ilmi wal mulki ing dalam antarane ilmu lan kerajaan. Fakhtaro al ilma, mangka milih sapa Nabi Sulaiman ing ilmu, fa'ata mangka ngwehi, fa'utia atau bisa fa'ata mangka ngwehi sapa Allah al ilma ing ilmu, atau fa'utia mangka den ngwehi sapa Nabi Sulaiman ing ilmu lan kerajaan. Jadi Nabi Sulaiman dipilih di antara ilmu atau raja, maka Nabi Sulaiman memilih ilmu. Ketika memilih ilmu, Nabi Sulaiman mendapat ilmu dan mendapat kerajaan. Qala badal hukama, ilan berkata sapa sebagian ahli hikmah, ahli aforisme, al ilmu salah satu ahrufin, utawi ilmu iku 3 sake huruf ainun wal lamun wa mimun. Jadi ain lam mim ini ilmu. Wastiqaqul aini min illiyin, dan utawi cetakane huruf ain iku saking surga illiyin. Wastiqaqul lami minal lutfi, lan utawi cetakane lam iku saking lutfi kelembutan. Wastiqaqul mim minal mulki, lan utawi cetakane mim iku saking kerajaan. Fal ainu mangka utawi ain yujawiju iku ngawenangi apa ain sahibahu ingkang enduweni ain min illiyin saking surga illiyin. Wal lamu yaj'aluhu latifan, lan utawi lam iku menjadikan apa lamu ing si wong latifan ing kelembutan. Wal mimu yaj'aluhu mulkan anil khalq, dan utai mim iku menjadikan apa mim hu ing siwang ing raja atau ing memiliki alal khalqi ing atase penciptaan atau makhluk. Wa yuqalu nin ucapakan ya dulu apa badalun ya ya bo ya badal da ya huruf ya dulu iku menunjukkan apa ilmu ala syarafil ilmi, iku menunjukkan ala syarafil ilmi ing atase mulyane ilmu. Qauluhu ta'ala, apa firman Allah Ta'ala li Muhammad alaihi salatu wassalam, kedua Muhammad alaihi salatu wassalam, wa qul rabbi zidni ilman, dan katakanlah oleh andika Muhammad,
Rabbi wahai Tuhanku, zidni nambahilah andika Allah ni ing isun ilman ing ilmu. Amin. Doa ini selalu dikonsistenkan ya dalam salat. Di anna Allah ta'ala karena satune Allah ta'ala apa iku ngwehi sapa Allah Muhammad dan ing Nabi Muhammad kulal ulumi ing semua ilmu. Walam ya'murhu lan orang merintah sapa Allah ing Nabi Muhammad bi talabi ziyadati ghairi ilmi kelawan diupgrade tambah selain ilmu. Jadi Allah memberikan Nabi Muhammad ilmu semua ilmu dan Allah nggak merintah untuk yang lain atau Allah nggak merintah dengan mencari tambahan selain ilmu. Majalisul Abror. Cerita. Ada cerita nih keren. Saya artikan ke bahasa Indonesia aja ya. Hukiya anin Nabi alaihi salatu wassalam dihikayati anin Nabi dari Kanjeng Nabi Ja'a. Datang Nabi ila babil masjid menuju pintu masjid fara'a asyaitana inda babih. Kemudian Nabi Muhammad melihat setan di sisi pintu tadi, di sisi pintu masjid. Faqala alaihi salatu wassalam, maka Nabi berkata, ya iblis umma tasna'uhuna. Wahai iblis, ngapain sampean di situ? Faqala syaitanu, maka setan berkata, iblis tadi, uridu an adkhula al masjidah. Saya ingin sekali masuk masjid wa absudu sholata hadal musalliyah, dan saya ingin merusak salat orang yang lagi salat itu. Walakin akhafu min hadzal rajuli an-naim. Akan tetapi saya takut sama orang yang laki-laki yang lagi tidur. Qala alaihi salatu wassalam, Nabi berkata, ya iblisu, wahai iblis, lima lam takhaf, kenapa sampean kok takut? Minal musolli, dari orang yang sholat. Kenapa sampean nggak takut sama orang yang nggak sholat? Wahulan yang orang yang sholat itu fil ibadah, kan lagi ibadah, wal munajat, dan lagi munajat ma'arabbihi bersama Tuhannya. Watakhafu minan naim, sedang kenapa engkau iblis takut sama orang yang tidur? Wahwa, dan orang yang tidur itu min ghaflati, dia kan lagi lupa, nggak inget gitu kan. Qala syaitan berkata, al musalliyu jahilun. Orang yang sholat itu wahai Nabi itu bodoh banget. Wa ibsaduhu, dan merusaknya ashalu iku easy, gampang. Lakin naimu, akan tetapi orang yang tidur itu alimun iku orang yang alim. Idza aghaitu al musalliya, tatkala saya menggoda orang yang sholat, wa absadatu sholatahu, dan terus saya merusak sholatnya, akhafu, maka saya khawatir min yaqdhatihi, tiba-tiba si alim tadi bangun, wa islahihi, lan membenarkan yang bodoh dengan sholatnya ajalan dengan cepat. Wa qala alaihi salatu wassalam, maka Nabi berkata, naumul alim khairum min ibadatil jahil. Tidurnya orang yang alim itu lebih baik daripada ibadahnya orang yang bodoh. Gitu. Jadi orang yang alim itu luar biasa ya, derajat tidurnya aja luar biasa ya. Kan pahala besar, ditakuti oleh setan. Ini saya punya amalan dari Kanjeng Nabi, harus diamalkan. Buat teman-teman YouTube, buat teman santri-santri atau para pendengar, harus diamalkan. Khususnya buat santri. Wa qala salatu wassalam, dan Nabi bersabda, man arada ayyahfaza al-ilma fa'alaihi an yulazima khamsa khisalin. Barang siapa yang menginginkan untuk menjaga ilmunya, maka dia wajib mengkonsistenkan 5 perkara agar ilmunya terjaga. Yang pertama, al-ula salatul laili walau raka'atain. Yang pertama, salat malam sekalipun 2 rakaat. Itu yang pertama, kalau ingin menjaga ilmunya. Wasaniyatu dawamul wudu, dan yang kedua dawam wudu, konsistenkan wudu, jangan sampai terputus. Kalau mau tidur atau ketika batal wudu itu didawamkan. Wasalisatu at-taqwa fi sirri wa alaniyah, dan yang ketiga bertakwa baik itu privasi, nggak ada orang, wal alaniyah, maupun terang-terangan. Warabi'atu, lan yang keempat ayyakula litaqawwa lali syahwah, yaitu makan untuk kuat bukan untuk syahwat. Wal khamisu asyiwak, dan yang kelima agar hafalan kita terjaga semakin kuat harus banyak-banyak bersiwak. Nah, itu 5 tips yang diajarkan Kanjeng Nabi agar kita semakin kuat hafalannya dan menjaga ilmu kita. Wa qala alaihi salatu wassalam, dan berkata sinten Nabi alaihi salatu wassalam, khairud dunya
wal akhirati ma'al ilmi wa syarafu dunya wal akhirati ma'al ilmi wal alimul wahidu akbaru min jihatil fadli indallahi ta'ala min alfi syahidin. Utawi paling baik-baik ke dunia lan akhirat iku semertane ilmu dunia akhirat pakai ilmu wa syarafu dunya wal akhirah ma'al ilmi dan utawi mulyane dunia dan akhirat iku bersama ilmu sarwa keneh. Wal alimul wahidu lan utawi wong kang alim kang siji akbaru iku luwih besar min jihatil fadli saking arahe keutamaan di sisi Allah min alfi syahidin daripada 1000 orang yang mati syahid. Maksudnya satu orang yang berilmu itu lebih berharga daripada 1000 orang yang syahid. Wal muradulan utawi kang den karapaken minal alim saking wong kang alim fi hadzal hadis ing dalam ikilah hadis wa iku utawi al alim alimu amalin iku wong kang alim alimun iku wong kang alim amala atau amila kami ngamalkan sapa alim bi ilmihi kelawan ilmune alim. Qala alaihi salatu wassalam berkata sinten Nabi alaihi salatu wassalam innallaha ta'ala khalaqa tahtal arsy madinatan maktuban ala babiha min manzara al ulama fa ka'anna mazara al anbiya. Satuhune Allah Ta'ala iku ngedamel sapa Allah ing sesore aras Madinatan ing kota maktuban kan ditulis ala babiha ing atase pintune Madinah min manzaro tulisannya ing lapat atau iku lapat. Ing lapat aja ya karena khabara di sini. Ing lapat manzara al ulama barang siapa yang mengunjungi uang al ulama isake para ulama faka'anna manzara al anbiya maka kaya ngepesni berkunjung sapa siung isake para nabi. Walidha kila alaihi salatu wassalam karena iki bersabda sinten Nabi julusu sa'atin indal ulama ahabbu ilallahi min ibadati alfi sanatin masyaallah. Utawi duduk sesaat ing sandinge usake para ulama ahabbu iku luwih dilovi dicintai ilallahi maring Allah daripada ibadah 1000 tahun duduknya saja. Waruwiya lan diriwayatkan anin Nabi alaihi salatu wassalam saking kanjeng Nabi apa lafaz innallaha ta'ala khalaqa madinatan min nuri tahtil arsy mislu dunya asyaru maratin fiha alfu syajaratin min durin wa yaqutatin wa jabarjadin wa lu'lu'in wa marjan. Bukan sirup ya, wa marjan intan. Satuhune Allah Ta'ala iku ngedamel menjadikan Allah madinatan ing kota min tahtil arsy min nurin saking cahaya tahtal arsy ing dalam sesore ars mislu dunya kang utawi seumpamane dunia atau kaya seumpamane dunia asru maratin iku 10 kali fiha kang iku ing dalam Madinah alfu syajaratin utawi iku ing dalam Madinah utawi 1000 pohon min durin saking dur wa yaqutatin wa jabarjat wa lulin wa marjan. Fa idza kana yaumul qiyamah mangka tatkalane ana apa dina kiamat futihat mangka debuka arwaquha apa sake godonge sajarah. Summa yunadi munadin kare-kare nyeluk sapa wong kang nyeluk min kibalir rahman bukan qablu ya min kibalir rahman saking arah Allah ainal ladina sallu iku endi alladzina sapa wong akeh salu kang pada sholawat sapa salat sapa kabehan al jama al khamsa as salawatil khamsa ing sake salat kang 5 ma'al jamaati semertane jamaah wajala sumangka dodok sapa kabehan fihil qatil ilmi ing dalam lingkaran ilmu. Yajiuna pada teka sapa kabehan ila dzilli hadhil asjari maring obe ikilah sakeh wiwitan al yauma ing dalam dina iki payajiuna mangka pada dodok sapa kabehan kaum fayadlisuna mangka pada duduk sapa kabehan ini teka ini dodok ya sapa kabehan tataha dzihil asjari ing sasore ikilah sakeh wiwitan Sumayuda ubaina aidihim kare-kare dendokon ing dalam antarane sake hadapane kabehan kaum maidatun opo hidangan minurin saking cahaya pihak kang iku ing dalam Madinah atau maidah kemaidah aja mautai barang tastahihi kang kepengen hu ing barang al angfusu opo sake jiwa wa talidu al ayunulan lezat opo sake mata fayu kolom mangka den ucapakan lahum opo kedua kabehan kulu min hajamian manganlah sira kabeh min hasaking maidah jami'an ing sekabeh kadzafi mukasyafatil asrar wa qala alaihi salatu wassalam lan bersabda sapa Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam mamin mu'minin yahzanu bi mauti alimin illa kataballahu ta'ala lahu thawabu alfi alimin wa alfin syahidin
Ora ana saking wong mukmin yahzunu kang sedih sapa mukmin bimauti alimin kelawan paehe wong alim illa kecuali angin nulis sinten Allah lahu kedua si mukmin sawaba alfi alamin alimin ing ganjaran 1000 wong kang alim wa alfi syahidin lan 1000 orang yang mati syahid. Matinya orang yang alim lalu ditangisi sama orang mukmin, maka Allah menulis ganjaran 1000 orang yang alim dan 1000 orang yang mati syahid. Wa kadzalan iku kaya mengkonon kala alaihi salatu wassalam bersabda sapa Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam mautul alim mautul alam utai matinya orang yang berilmu iku matinya alam matinya ilmu orang yang alim matinya alam. Wa fil kawasilan iku in dalam kitab kawasiman utai uang syata maka mencerita sapa si uang imra'an iwang siwiji min ahli ilmi saking ahli kalimat saking ahli ilmu bi kalimatil jima kelawan kalimat jima. Jadi ada orang alim kemudian dituduh atau dicerca dengan kalimat-kalimat dia suka jima atau dia main film porno, pokoknya difitnah. Ya furu mangka kafir sapa si wong watut laku imro'atu lan den tolak imro'atuhu apa rabine si man tolakon bainan kelawan tolak bain ingda Muhammadin ing sandinge Nabi Muhammad wa ingda ahli fikih lan ing sandinge ahli fikih. Wa qala sadru syahid fi fatawi badi'iddin lan ngucap sapa musannif ing kitab sadru syahid fi fatawi badi'iddin. Man istakhafa sapa wong kang gawe enteng sapa si wong bil alimi kelawan orang yang alim dihina yakfuru mangka orang itu kafir wa tutlaku imro'atuhu bainan lan tertalak sapa rabine si man yang nganggap remeh orang yang alim bainan ing tolak bain. Wa qala salatu wassalam berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam sayati zamanun ala ummati yafiruna minal ulama wal fuqaha. Maka bakal datang apa satu zaman ing atase umat isun yafiruna mereka pada lali sapa kabehan umat minal ulama saking ulama wal fuqaha ilan sake ahli fikih nanti bakal datang zaman dari umatku mana yang mereka lari dari ulama dan lari dari fikih ulama fikih. Fayabtaliyahumullahu ta'ala maka nyoba ngenehi bilaihum ing kabehan manusia yang lari tadi sinten Allah ta'ala bisalasi baliyatin kelawan telus sakehe bilai ulaha utawi awale baliyah yarfa'u al barokata min kasbihim Allah mengangkat keberkahan dari usaha mereka. Wasaniyatulan utai kang kaping do yusalitullahu ta'ala iku nguasani sinten Allah ta'ala lihim mengatasi kabehan sultanan doliman ing sultan kang dolim pemimpin yang dolim. Wasalisatulan utawi kang kaping 3 yakhrujuna keluar iku metu sapa kabehan mina dunia saking dunia bigori imanin kelawan tanpa membawa iman. Nauzubillah. Nah, dia ketika mati meninggalkan dunia mati tanpa membawa iman. Kada fi mukasyafatil asrar wa ruwiyan riwayati anan nabiyya apa satune nabi kala iku ngucap sapa nabi idza kana yaumul qiyamah yutabi arba'atin nafari inda babil jannah bi ghairi ru'yatil hisab wal azab tatkalane ana apa dina kiamat yukta maka den takani bi arba'ati apa kelawan 4 golongan saking pintu surga wa bi ghairi ru'yatil hisabi kelawan tanpa ning alih hisab wal adab lan azab. Nanti ketika hari kiamat ada 4 golongan di pintu surga tanpa melihat hisab dan siksaan. Al awalu utawi kang kaping awal al alimu iku wong kang alim alladzi amila kang amal sapa si alim bi ilmihi kelawan ilmune alim. Yang pertama orang yang berilmu, orang yang alim mengamalkan ilmunya. Wasanilan utai ka kaping do al hajju iku wong kang haji allazi hajja kang haji sapa haj bi ghairi amalil fasid kelawan tanpa amal rusak.
Wasalisu asyahidu alladzi kutila fil ma'rakah. Ngan utai kang kaping do kang syahid kang terbunuh sapa si syahid fil ma'rakah ing dalam medan peperangan. Warabi ulan utai kang kaping 4 asyahyu iku wong kang loman alladzi iktasaba kang usaha sapa alladzi malan ing harta halalan kang halal wa anfaqahu lan menginfakan sapa alladzi hu ing harta fi sabilillah ing dalam jalan Allah bigore riyain kelawan tanpa riya. Fayatanazza'u mangka berlomba berebut baduhum apa sebagian kabehan ba'don ing sebagian kang lian idukhulil jannati kedua masuk surga. Awalan ing dalam awale. Fayarsilullahu ta'ala Jibrila mangka mengutus sinten Allah Ta'ala ing malaikat Jibril yahkuma darpon yenta memfonis sapa Jibril bainahum ing dalam antarane kabeh 4 tadi. Fayas alu mangka bertanya awalan ing dalam kang kaping awal asyahidu sapa wong kang syahid. Fayaqulu mangka ngucap sapa syahid. Maka ngucap sapa malaikat. Fayas alu mangka bertanya sapa Jibril awalan ing dalam awale asyahida ing wong kang mati syahid. Fayaqulu lahu mangka ngucap sapa malaikat lahu kedue syahid ma amil tafid dunya. Ing apa kami gawe sapa andika ing dalam dunia wa anta turidu dukhulal jannah dan utawi andika iku ngarepaken sapa andika ing masuk surga awalan ing dalam awale. Fayaqulu mangka ngucap sapa si syahid kutiltu terbunuh isun fil ma'rakah ing dalam medan peperangan liridallahi ta'ala karena ridha kepada Allah Ta'ala. Fayaqulu mangka ngucap sapa malaikat mimman sami'tu saking wong kang rungu sapa andika sawaba syahid ing ganjarane sakehe wong kang mati syahid. Fayaqulu minal ulama mangka ngucap sapa malaikat minal ulama saking sake ulama. Fayaqulu mangka ngucap sapa bentar. Tadi ya. Ulangin lagi ya. Wa angta dari sini. Wa angtalan utawi andika turidu iku mengharapkan sapa andika dukhulal jannah ing masuk surga awalan ing dalam awale. Fayaqulu mangka ngucap sapa si syahid kutiltu saya terbunuh fil ma'rakati ing dalam medan peperangan liridallahi ta'ala karena ridha Allah Ta'ala. Fayaqulu mangka ngucap sapa malaikat mimman sami'ta saking wong kang saking sape kang rungu sapa andika sawaba syahidin ing ganjaran wong kang mati syahid gitu. Fayaqulu mangka ngucap sapa si syahid minal ulama saking sake ulama. Fayaqulu mangka ngucap malaikat ihfad ngaranjagalah andika al adaba ing tata kramah la taqaddim aja ngadahului andika ala muallimika ing atase pengajare andika summa yarfa'u ra'sahu ilal hajj. Kemudian mengangkat sapa malaikat rasahu ing endase malaikat ilal haji maring wong kang haji. Fayaqulu mangka ngucap sapa si haji misla dalika ing seumpamane mengkonon orang yang mati syahid. Summa ila sakhiyi kemudian kepada orang yang dermawan. Fayaqulu mangka ngucap malaikat misla dalika ing seumpamane mengkonon orang yang haji dan orang yang sakhi. Summa yaqulu kemudian ngucap sapa malaikat al-alima ing orang yang alim, ilahi wahai Tuhanku ma hasaltu al-ilma. Ing apa kami memperoleh sapa andika ing ilmu illa bisakhwati sakhi kecuali kelawan dermawane wong kang dermawan. Bisa babi ihsanihi lan kelawan sebab kebagusan sakhi fayaqulullah azza wa jalla mangka berfirman Allah azza wa jalla sadaqa al-alimu. Wis bener sapa wong kang alim ya Ridwan wahai sake malaikat Ridwan iftah abwabal jannah hatta yadkhula as-sakhiyu al jannata wa haulai ba'dah. Sehingga ngebukalah sapa andika ing sake pintu surga sehingga manjing sapa wong kang dermawan ing surga wa haulai lan mereka ba'dahu ing dalam suwise sakhi. Jadi yang pertama surga adalah orang yang sahih dermawan yang mengamalkan ilmunya. Mereka saling rebut tuh pada komen kan. Tapi yang tetap orang yang paling masuk surga ya orang yang berilmu, orang yang alim, yang dermawan akan ilmunya. Kada fi miskatil anwar. Masih banyakkah? Coba kita lihat.
Oh, dikit lagi. Alhamdulillah. Kita baca sampai habis ya. Dikit lagi. Wa qala salatu wassalam bersabda sinten Nabi fadlul alimi alal abidi ka fadli alla danakum. Utawi keutamaan wong kang alim ing atase ahli ibadah iku kaya keutamanku ing atase sakehe duhur kalian. Wa kadalan kaya mengkonan Allah taala ngawayon sinten Allah taala ila Ibrahim maring Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ana alimun wa hibbu aliman. Utawi isun iku wong kang mengetahui mencintai isun aliman ing wong kang alim. Wa qala al-Hasanu rahmatullah alaih midadul ulama yuzanu yaumal qiyamah bidami syuhada fayartajihu midadul ulama ala dami syahid. Masya Allah. Kata Hasan bin al-Bisri, timbangan tintah para ulama jika ditimbang pada hari kiamat kelak dengan darah orang yang mati syahid, maka lebih berat tintah para ulama mengalahkan darah orang yang mati syahid. Wa kadza qala Nabi alaihi salatu wasallam dan kaya mengkonan bersabda sinten Nabi alaihi salatu wasallam kun aliman aw muta'aliman aw sami'an wa la takun rabian fatah liku atau fatah luka. Jadilah sapa andika iku wong kang alim, jadilah engkau orang yang alim atau orang yang belajar atau orang yang mendengar. Kalau misalnya engkau jadi ketiga, janganlah jadi keempat, maka engkau hancur. Jadi orang yang bodoh ya yang keempat. Kila dan ucapaken ya Rasulullah wahai Rasulullah ayun amali afdal utawi pendine sake amal iku luwih utama. Faqala mangka ngucap sapa Rasul maaf al ilmu billah iku ilmu kelawan Allah. Bi anal qalil amal yanfa'u ma'al ilmi wa inna katsiral amal la yanfa'u ma'al jahli. Karena sesungguhnya sedikitnya amal iku manfaat apa qalil amal semertane ilmu lan setuhune akeh amal iku ora manfaat apa amal semertane kebodohan. Fa ulima mangka dan kena waruhi min hada saking iki anal ilma apa satuna ilmu asyrafu iku luwih mulia jauharon arah permatane minal ibadati saking ibadah. Walakin lan akan tetapi la buddha ora kena ora lil abdi kedue hamba minal ibadati saking ibadah mal ilmu saking ilmu. Wa illa lan lamun tah beribadah tanpa ilmu lakana ilmuhu mangka ana lamun tah ya ibadah tanpa ilmu mangka yaktiana ilmu apa ilmune si wong iku kaya berdebu kang bertaburan. Wa qala lan ngucap suatu nabi an-nadru ila wajil alim ibadah utawi ning alih maring wajah wong kang alim iku ibadah. Wa qala salatu wasalam innallaha wa malaikatahu wa ahlas samawati wal ardi hatta namlati fi hijriha wal huti fil bahri liyasaluna ala muallimin nasi khairan. Satuhune malaikat lan saking malaikate Allah lan ahli saking langit lan bumi sehingga ne semut di dalam lubangnya semut lan ikwak dalam lautan iku derpon yen baca selawat sapa kabehan ing atase alimnya manusia ing kebaikan atau bendera atau cirinya manusia ing kebaikan Zubdatul Wahidin. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam Inna Allah ja'ala bani adama ala thamani khisalin. Satune Allah iku menjadikan Allah ing bani Adam ing atase 8 saking perkara. Minha iku saking 8 arbaun utai 4 lil ahlil jannati kedua ahli surga. Wajhun malihun wa lisanun fasihun wa qalbun taqiyun wa yadun sakhiyun. Siji wajah yang cemerlang dan lisan yang fasih dan hati yang takwa dan tangan yang selalu dermawan. Wa arba'un lil ahli nar dan 4 kepada ahli neraka wajhun abisun wajah yang cemberut wa lisanun fahisun lisan yang sering ngomel keji wa qalbun sadidun dan hati yang keras wa yadun bakhirun dan tangan kang pelit. Sadaqa Rasulullah sampun benar sinten Allah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Nabi alaihi salatu wasallam bersabda sapa Nabi alaihi salatu wasallam ihdaru waspadalah sapa kalian salah sata asnafin ing telu nggak bisa dihapus ya. Apa merah ini ya? Coba. Oh ya nggak bisa dihapus. Ihdaru wudilah sapa kalian salah satu asnafin ing telu sakeh golongan minan nasi saking manusia. Wa hum lan utawi kabian salah satu asnafin al ulama'u iku sakeh ulama. Jadi kata Nabi, takutlah dengan 3 golongan dari manusia. Mereka adalah ulama. Siapa? Al ulama ul ghafilun, siji ulama yang lupa. Al-fuqara'ul mudahinuna dan orang-orang fakir yang 3 golongan itu pertama ulama yang lupa, orang fakir yang rendah,
wal mutasawwifuna dan orang yang tasawuf yang bodoh ya, tasawuf yang bodoh ya, bukan tasawuf yang pintar. Wa qala Nabi alaihi salatu wasalam qawamud dunya bi arbati asya'a, utawi berdirinya dunia iku kelan 4 perkara, awaluha utawi awale arbaati asya al ulama'u iku sake ulama, berdirinya dunia dengan 4 orang. Yang pertama ilmul ulama, bi ilmil ulama dengan ilmu ulama. Wasanilan utai kang kaping 2 bin adil umara iku kelawan adile pemerintah. Wasalisun utai kang kaping 3 bisa khawatil agniya iku kelawan dermawannya orang-orang kaya. Warabi ulan utai kang kaping 4 bida watil fuqara iku kelawan doa-doane orang-orang fakir ya. Jadi muka 4 ini harus korelasi. Kalau dunia ingin benar, ingin tegak, yaitu ilmunya ulama, adilnya presiden, pemimpin umaro, yang ketiga dermawannya orang-orang kaya, lalu kemudian didoakan orang-orang yang fuqara, doa-doa orang fakir. Laula ilmal ulama lahalakal jahilun tuh. Seandainya tidak ada ilmunya ulama, maka orang-orang yang bodoh pasti akan hancur. Laula sakhawatul agniya lahalakal fuqara, dan seandainya tidak ada kedermawanan orang kaya, maka orang-orang fakir akan tewas, akan hancur juga. Laula du'al fuqara lahalaka al agniya, seandainya saja tidak ada doa orang-orang fakir, maka orang-orang kaya pada hancur, pada mati, pada musnah. Laula adul umara, seandainya saja tidak keadilan, tidak ada keadilan pemimpin pemerintah, la akala ba'dun nasi ba'don, maka sebagian manusia memakan sebagian kang lian, kama yakulu adzabu al-ghanama, seperti halnya serigala memakan kambing. Wa qala salatu wassalam, bersabda cinta Nabi alaihi salatu wassalam, man anfaqa dirhaman, barang siapa yang menginfakkan ing 1 dirham ala talabil ilmi ing atas santri, barang siapa yang menafkahkan 1 dirham untuk para pencari ilmu, ka'an nama anfaqo, kayak barang kamu menginfaki sapa siwang misla jabali Uhudin, kaya ing seumpamane gunung Uhud, minal dhahabi al ahmar, saking emas kang merah, fisabilillahi ta'ala, ing dalam jalan Allah ta'ala. Waqala Nabi alaihi salatu wassalam, dan Nabi bersabda, man shalla sholatan fil jamaah ma'al muslimina arba'an yauman la tafathu ya raka'atun, sapa wong kang salat ya si wong salatan kelawan salat ing dalam berjamaah bersama orang mukmin muslim ing 40 yawan ara dinene, mangka ora kepotan hu ing si wong rakaatun apa 1 rakaat saja. Jadi salat berjamaah bersama orang muslim 40 kali 40 hari, enggak putus-putus, enggak pernah ketinggalan 1 rakaat pun, kataballahu lahu bara'atan minan nifaq, maka Allah menulis lahu baginya yaitu kebebasan, freedom ya, minan nifaq, dari sifat kemunafikan. Wa qala alaihi salatu wasallam, bersabda sinten Nabi alaihi salatu wasallam, man shalla subha, sapa wong kang salat ya siwang ing salat subuh, summa jalasa kari-kari dadak sapa siwang liyadkurullaha taala, terpanjang zikir sapa siwang ing Allah taala, yu'tihullahu taala, maka wewe siwang sinten Allah taala fil firdaus ing dalam surga firdaus, sab'ina ing 70 kasrun arah gedunge, min dhihabin saking emas, wa fiddatin lan perak. Wa qala ala nabiy sallallahu wasallam, innama mathalus salati kamasalin nahari jarin ala babi ahadikum yatasilu fihi kulla yaumin khamsa marratin hal yabqa alaihi waskhun, angin pasine utai seumpamane salat iku kaya seumpamane sungai kang mengalir ing atase pintu salah swijine kalian, yaktasilu mandi sapa ahad fihi ing dalam jar, nahari jar, kulla yaumin ing saban-saban dina 5 kali mandinya. Hal ya baqa alaihi waskhun, apakah masih ada kotorannya? Qalu, mereka berkata, la qala, tidak. Kadzalika sholatu, begitu juga salat, tagtasilu adzunuba, menghapus atau membersihkan sakehe dosa daqaiqul akhbar. Allah alam bisawab, lumayan panjang, tapi enggak apa-apa, insyaallah kita hatamkan. Istiqomah ngajinya, selalu simak channel ini, insyaallah kita hatamkan nanti. Jangan lupa di komen ya, ketika ada masukan atau ada pertanyaan di komen aja di bawah. Kurang lebihnya saya maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.